Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mbane ra entuk sasaran terus. Piye, Gong? Karo rupaku gila wae ya. Ha iya. Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mbane ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lho, Gong, ora. Sirmu agawata sawala katakawaya katiwisya wisabari tile bagai. Puyer patra ora isih kuat aku isih kuat. Kabeh gedhe kabeh tile kabeh. Tulis ada buku di mana. Oh, oke banget. Ngerti dek ini. Agak ada baik. Kata kabasya kata. Akan terjadi kata kata kabasya. Mongko ngono dadi nggo dolanan. Piye, Pak? Ora mbles buyak kecerdasmu. Wah, Werkudara ditukke banci. Cuk. Bayar durung kowe? Bayar cengelmu. Lho wangi rene. Piye yo? Tono wae yo, ngomong ngreget-ngregeti ora. Aku kanthi kaya ngono kae tak pethone. Aku wae. Ha iya. Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mbane ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Mana? Mbane ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lho, Gong, ora. Piye, Gong? Karo rupaku gila wae ya. Piye, Gong? Karo rupaku gila wae ya. Tak methuk iki mah merem ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandana ning kene wae engko tak. Ya ampun iki ngapa iki jenggote dobati ngapa iki? Ya men ndingu kok ora entuk dipantang griseni ya ampun. Mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Kakak napa kaya? Kakak jaga napa silete? Kata apa kecil kakak benar? Betul, non. Mungsuhmu iki. Lah pripun? Rene. Akadik bakila sawari ini apa? Mumet ta. Piye ora? Agak apa ya lah tu? Sagabak ketele sawari. Kang, goleki kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe? Ora iya anake Semar Buangan biyen. Rene lho. Agak apa gede? Ajak kaya Pak ajar. Wah, radon. Agak dah. Agak kali. Agak betul di sini. Agak kecewa juga selek kata. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae lho ngerti wangsuli lak beres. Ada. Agak kaku ada. Agak dia. Agak dia. Piye tra iki salusine piye iki? Langsung dipateni apa? Aja. Kowe iso nggo dolanan asik ya. Pateni kok ade ra duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya kate? Maksude agak wae iki. Iso nulis ora? Nulis.
Gede. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso, akate iki iso. Ha, iso nulis ora? Gede. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Gede. Ah. Duh, nulis karepmu piye? Gede. Gede lede kecil masih. Oke. Oh, alah. Jenengmu sapa? Hello. Oh iya, aku Petro. Aku. Gede kesilaka kelupuk. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro, kada. Heeh. Akade wae kada ya. Akade. Aku ini akade. Tulis. Akade wae gede. Iya. Aku Bagong. Gelem apa Bagong? Heeh. Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aku wae sawala kata kawaya kata wis sebare tile bae. Puyer Patro, ora isih kuat aku isih kuat. Kembali ngedek kembali ngedek kembali. Tulis aduh buku di mana. Oh, oke banget. Ngerti deh ini. Agak ada baik. Agak ada baik. Ada kemasih kita. Agak ada baik kita. Kita kemasih. Mongko ngono do dinggo dolanan. Saake ya, Kang. Heeh. Wah, pesone apik iki, Truk. Heeh. Aja dijukuk kuwi nggone wong mati kuwalat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kuwalat. Jukuk iso nggo mbleh wedhus. Ha iya. Baja putih. Heeh. Jarike bathik, Truk. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono to. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Waduh, klambine iki iso nggo jaket nek turu, Truk. Ha iya wis. Wis lumayan entuk-entukan. Ben copot nggo cilikke. Lumayan mereke GT Men. Nah, ya. Wedan mlendis ora diturai apa-apa. Oh, jan bocah-bocane do. Wah, ketok iki bangeten e. Awitene aku mengentuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke Patro dilinteng gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo sapa sing arep ganggu? Pak, owo. Mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki, Kakang Harukaca, Kakang Turjo melayu kabeh. Aku ya arep melayu. Wah, edan. Yen kewirangan wong tuwa. Kadal. Kaget aku. Ya ampun deg-deg blas. Ya ampun. Ih. Gede banget ya. Oh, aku pasti terpuaskan. Sopo, Mas? Sopo? Iki sopo omong kok mencap-mencep. Wow, Antasena asu. Wong tuwa diabus. Mas, ya Allah, gede banget aku wis gak iso mbayangke. Semua musuhku lari.
Piye, Pak? Ora mbles buyak kecerdasmu. Wah, Werkudara ditukke banci. Cuk. Bayar urung kowe? Bayar cengelmu. Lho wangi rene. Piye yo? Tono wae yo, ngreget-ngregeti ora. Aku kanthi kaya ngono wae tak pethone. Aku wae. Ha iya. Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mbane ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lu Gong ora ngelek-eleki ora. Ih. Piye Gong? Karo rupaku gila wae ya. Tak methoke iki mah merem ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandana ning kene wae engko tak. Ya ampun iki ngopo iki jenggote banget ngopo iki? Ya men dingu kok ora entuk dipantang griseni ya ampun. Mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Gemes. Ora ngono kuwi to, Mas. Aku grisi deloke. Kok pecah ndasmu lho, Kong. Nganu apa jenenge iki? Risi ro irungmu lho, Srek. Wis esuk diomoti pucuke iki drek. Awas ora mrata jamrata pengen padha kok iki ora dijabuti. Wah, brengos kok anu jengkol kok dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora bakal bali. Isih nyamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu 2 jam. Aku ki nek kukut jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae, sepatuku terus tak umbelke. Aku terus melayu sifatku ping dasar konangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sesuk ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Awas ora mata jam rata yo Semar endi? Semar. Toko Mas Semar. Tak boyonge legane ati. Ya ampun iki mati barang isin jengat ae rene. Ayo arti apa iki? Wah, kurat. Modar ora. Petruk iki ya senengane ora. Petruk. Wonten dawuh, Den. Anak-anakku do bubar. Gatotkaca ndelik nang Mega Nurjambles Bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murite Begawan Durna. Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal, Ndara Garukaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun Den iki nek mboten wonten sing kepalangi krijane murite Durna niya. Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Wah. Wong gagah Werkudara sapa siswaning Begawan Durna Prabu Jayeng Sekti. Ayo meneke Semar apa ora? Ora bakal lawenehake. Wah, lakon kene pancangka.
Manusmaning jajaran Sukertaning Bawana wangina karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku tiban panah Kyai Candra Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kakon mati dereng aku derajat apa. Digdaya sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidayaning Raden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe? Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke Pakun cara-cara nganti uwal para Pandhawa. Petruk melayu-melayu eneng apa? Ngaturaken triwasan Ndara. Nek kula matur napa Ndara mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kendhang kapracondhang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kena jebur. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti temputi papan gunungipun tasih sugih napa sampun seda, Ndara.
Nuwun sewu sinuwun. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Yo, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Prabu Darma Kusuma. Dulurmu wis ora ana. Dulurmu wis tekaning pati dina samengko wis tak kunjara mesti ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesemban kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dhateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken mugi keparenging galih kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng paduka sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masesa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candhak pakunjaran papanmu Puntadewa. Wah. Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahananing peperangan? Wis niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Lho. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis seda suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampeyan paham mboten maksud kula, sampeyan mboten kelangan bapak sampeyan. Ning kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kalih Begawan Durna. Lho, sebabe Ndara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang. Nggih. Ndara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang. Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang. Heeh. Meng bengok-bengok sak. Ora gek temandang aku wis iso nek piye. Werkudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nek ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajaran ana wong manusane glendeng nang kono. Mana Baladewa? Komeng meneng wae ngopo kowe? Ati wis ora ana gunane leku laporan. Nek sampean meneng wae, wah panus maning jajaran. Nah iki mulai iki. Anggere ngarep ngeleti salep lho. Salep apa rasane? Anggere muni panus maning salep jajaran ngono iki. Mesti nesu wah, nggugu karepe dhewe. Wah, panus maning jajaran iblis nanate. Jayeng Sekti mungsuhe Baladewa legane ngadipat.
Ansamar pamoring sukma sukma sinukmaya winaya wingasepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana wah Ratu Mandura Prabu Baladewa ora pangling aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti nggilani tandange ya ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa nanging bakal tak gawe wirang keclorong Kyai Candra Winayang ora salin wujud dadi wujuding macan aja tuntang nata Prabu Jayang Sekti Parat. Yoli binatang panumpaning jajalanat durung bapak kulitmu durung putung barang nglepaske pusaka kaya wong jireng getih wedi mati Jayang Sekti ayo tandangan nata Mandura Prabu Baladewa kirung sadar apa ya kok iso Den Petro apa kowe ngene kowe aja palangi aku Petro mikir tandangane ngerti tenan iki kula sing weruh mbrebes mili lho Den nek dadi sampean wujud kaya ngaten. Petro apa nangis mikir Petro. Lho. Lentuk nandi Petro kok entuk macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu mlocot ora. Sampai iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu batuk dikarciske dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara ora mundur kene rajong kowe isa wae ndak wonge krungu masa didol wae yo hus didol jengkulmu ora larang lho iki larang iki bendara e ana wis kaya ngene nggo abrak apa malah ngentek-enteke wedhus engko ya ora kaya mikir Petro ana ngopo Nun sewu Den, Mang nun sewu, panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikilmu. Nggih Mang tingali. Kok iki sikile sapa Petro? Petro iki sikile sapa? Nun ngapunten, sampean wujud macan sak menika ndara. Aduh mati aku itu. Aduh mati Petro. Lah kok aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye, Petro? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Tru? Ayo muni kok ya. Wah, ku anu buntute munggah dadi ketok kaya kentrang jengkulmu. Omongane kok sekono. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kawujude kaya ngene piye. Nggih, monggo.